alas wekan. Rambut gimbalane ditirisi. Mripat mencorong berbaisan koyo sumoroting andaru. Anggur sifat kandel kang ora diarani siyong-uyung kang sanggung anyur sakadaya. Sak kabeh pakeblok pengajak warga desa Raci. Langkung-langkung ketitang kula tansah pinaringan rahayu, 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 rahayu. Pandemi dalu menika sono nyangkepi kangge bedhare si Gembong Ngamijaya. Boten sanes panjenenganipun Rama Eka Hiryanto nyuwun pawelasan. Nyuwun pengasih marang Gusti Kang Maha Dumadi. Nyuwun pengasih marang Gusti Kang Ngelola Jagat. Mugi sedaya kegayuhan tansah saged kasebat. Tambalan cek hadek dari si Gembong Ngamijaya. Boten sanes menawi keprungu cemeti samandiman. Tambalan cek kadek dari kanthi doning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cemeti samandiman bakal kasebake ana ing tlatah desa Raci. Langkung wonten ing ketitang kula. Kanthi maoste bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dadi samandiman bakal kasebake ana ing bumi Raci.